Ini loh, godaan untuk manusia itu pertanyaan seperti ini. Kowe nek bojomu meteng, kowe gelem nrimo bayimu sok-sok nek wis cetha rupane, apa wis ben wae meteng ku, pokoke nek wis lahir lagi kowe ngerti rupane? Apa kowe kudu ngerti rupane sik lagi bojomu kok tengi ngono? Eh? Di Mas yang tanya aja ya. Gimana, Mas? Jadi pokoknya sing penting mbuh engko piye rupane, penting bojoku meteng ngono lho. Dadi kowe iki aja njaluk saiki sing jenenge ketemu Gusti Allah, masuk ke gelombang sejati iki piye rupane, wujude iki aja takon saiki. Apike wis piye? Kowe gari gelem apa ora rono? Engko nek kowe takon saiki wujude iya ya, kowe engko kowe gelem gawe lagu nek wis jelas payu ngono to. Ya aja kowe gelem nyupir taksi nek jelas sing penumpange pira ngono, ayo ora sida nyambut gawe kowe. Jadi ndak usah nanya itu, pokoknya dinikmati aja perjalanannya itu, bukan panennya yang kamu nikmati, perjalanannya, bentuknya bagaimana, tan kinoyo ngopo, tan keno kiniro laisa kamitsli syai'un. Ngono lho, Dik. Walam nek kowe mengandalkan pengetahuan nganti tekan semono, kowe tidak bisa menikmati tidak tahu. Orang ngerti iki penting ya. Kita tidak ngerti itu penting, jadi bukan hanya ngerti penting itu. Nggak ngerti itu ya penting. Misalnya kamu tidak ngerti persis isi hatinya istrimu, itu juga penting. Nek kowe ngerti persis, mesti pegatan, kowe seminggu pegatan. Nek kowe krungu tenan, atine kae ngomong apa. Aku iki sering janjane nek ora tak kuat-kuatke atiku ki ya pengen mateni akeh wong aku. Lah aku ngerti atine kae ngomong ngene, ngerti saka mripate aku wis ketara wisan, wis ketok. Dan saya menahan diri jangan sampai saya tahu. Jadi sok-sok kuping tak buntu, meripat tak tutupi. Karena ketidaktahuan itu penting untuk saat yang tepat gitu loh, Dik. Itu piye to kowe iki? Apa kowe iki menempuh karier angger wis jelas sok-sok aku dadi menteri ngono lah ya ora ta ya. Ya menempuh terus gitu ya, Dik ya. Cetha ya. Jadi jangan tanya wujudnya nanti gimana kalau sudah ketemu gelombang kita sing kepriye. Wis to lakonono wae. Gitu loh. Iya ya. Ngono ya, Dik ya. Wah, sing nikmat ki lera ngerti kuwi ya. Kowe iki gaple nek langsung dibuka ngene ora lucu. Mergo ditutup kuwi njur ngene. Ngono, sing penak ki le ngudut kuwi kok malah blek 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 blek. Lah saiki nek wong wedok ora nggo pakaian kabeh wis ora menarik, seminggu wis bosen. Justru mergo saya brukut kuwi wis marake penuh gairah. Mergo ditutupi kuwi, gitu loh. Ngono ya, Beb ya. Oke, terus mungkin tidak satu persatu tapi seingat saya. Jadi misalnya gini, barusan saya tulis beberapa hal. Sorry. Lagi bisa nih aku nyatet-nyatet ngene iki nggo wong pati soalnya. Sebenarnya tiga gelombang itu simplifikasi saya. Sebenarnya juga tidak tiga gelombang, itu bisa 7 gelombang, bisa 9 gelombang, bisa gelombang tidak terbatas. Itu juga ojo njur dadekke rumus 3 gelombang. Itu untuk memudahkan pada semester 1 ini X, Y, Z ngono tok. Ning janjane nanti ada variabel X aksen, X akar berapa, A aksen, A plus, A min, itu juga ada variabel-variabel. Jadi kalau saya sebut 3 gelombang itu ojo didadekke padatan ya. Itu cuman pintu untuk masuk. Nanti ketika Anda memasukinya, Anda akan menemukan. Itulah sebabnya Allah itu kalau berfirman itu ada 3 macam, Bapak. Sampean perhatikan Quran, sampean baca. 1 perintah. Nomor 2 ngandani. Nomor 3 rembuk. Jadi Allah itu ada firman yang sifatnya rembuk. Rembuk ki ora dikandani tenanan kowe. Misalnya Ashabul Kahfi ki pira ki karo Gusti Allah nganti akhir Al-Kahfi ora dikandani. Ana sing ngarani 3, ana sing ngarani 5, ana sing ngarani 7 kan ngono. Dan itu tidak akan pernah dibuka. Dan kowe aja njaluk dibuka, cethane piro iki? Rasah ngono kuwi. Oh, sing penak ki ra cetha kuwi kok. Jadi Anda ini belum mengerti nikmatnya misteri. Tolong dinikmati. Jadi yang kamu maknai itu bukan hanya pengetahuan, ketidaktahuan juga tolong dimaknai. Itu juga indah luar biasa. Dan rumus pemaknaan yang paling tinggi adalah kecerdasan bersyukur. Wong saiki iki ora pinter bersyukur ki apa? Dadi mulane ora indah uripe. Semakin tinggi kecerdasanmu untuk bersyukur, semakin indah hidup ini. Ngono kira-kira. Oh, nganti sing paling ora penak wae iso dimaknai dengan rasa syukur, dadi indah kok. Tenan kuwi. Kalau kamu nanti punya anak, selesai hidupmu, enak wis. Karena seluruh penderitaan yang kamu alami, kuwi langsung kamu bilang sama Allah, "Ya Allah, 10 kali lipat dari penderitaan yang sekarang saya alami saya ikhlas. Cuman saya mohon seluruh penderitaan saya ini untuk membayari kesejahteraan dan kemaslahatan anak-anakku besok-besok." Wis, ora apa to menderita dadi ini. Saya kowe menderita, saya anakmu bahagia. Nek ana rumus dialektika kaya ngono kan malah apik. Dadi wis ora apa-apa. Mulane seorang ibu akan mengatakan, "Mbok, anakku iki aja lara, sing lara aku wae, nek perlu ki lho mripatku peken anggar anakku ora lara," kan begitu. Jadi begitu banyak makna hidup yang sebenarnya wis garing gledhi ya dhewe. Tetapi orang sekarang menyempitkan diri dengan menganggap bahwa yang bermakna itu cuma materi. Gitu loh. Engko nek wis ana materi tenan ya ora iso memaknai, akhirnya ya ora bahagia. Wis entuk duit, bingung, ditransfer nang wong wedok 50. Karena dia tidak mampu memaknai. Omahe gede banget misalnya, dia juga tidak bisa memaknai piye karepe omah gede karo omah cilik iki bedane apa. Nek klambimu 20 karo klambimu ming 3 iki bedane apa? Apa ya kuwi nek klambimu 20 sekali pakai lima rangkep, ngono piye? Nah, itu kan soal pemaknaan. Toh akhirnya ya mung nganggo siji to, Pak. Sing dienggo klambine ya ming siji, apa ya nganggo klambi loro lah ya ora. Duwe panganan pira wae iso, beras iso tuku beras sak ton sedina wong sugih, ning ya apa kowe arep mbadhok sego sak ton? Lah ya ora. Nah, kalau orang terjebak pada materi, dia akan kehilangan kenikmatan hidup. Dan itu yang terjadi di Indonesia. Orang berebut cari duit, berebut korupsi, itu pun gagal. Tujuannya materi, tapi tetap gagal tuh Indonesia. Tetap dibilang tertinggal, negara berkembang, negara dunia ketiga, gagal tuh, padahal tujuannya materi. Nah, aku bilang sama kamu, negara-negara lain itu tujuannya bukan materi, maka mereka malah menang soal materi. Sebab energimu entek dinggo golek duit, akhirnya apa jenenge? Untuk pemaknaan yang lain kamu sudah kehabisan energi. Misalnya aku sering kayak contoh, tukang becak iki nggo golek duit kan sedina ora nganti seperempat jam 20 menit. Le becak sedina. Ning le ngentekke energi untuk golek duit lah nek mung pas nyang-nyangan kuwi tok to. "Pak, teng kantor wis pinten, Pak?" "Nggih tigang waos 2500, Pak." "Ah, nggih pun 2750 lah." Lah, pas itu tok dia cari duit. Begitu mulai genjot, isih batin duit ora? Begitu genjot kan wis mesti entuk duit toh. Masa kowe isih mikir duit? Begitu genjot, itulah giliran untuk memaknai becak. "Alhamdulillah aku iso becak. Ambok sak ampuh-ampuhe wali kota nek wani becak kaya aku, totoan driji. Tetep aku sing luwih ampuh mergo aku wani becak, kebanyakan orang ora wani becak." Ya tau gak? Ya, ya tau? Lho, kuwi lek makna to. Kabeh wong cak mau jadi presiden. "Oh, aku ora dadi presiden wani kok, apa meneh dadi presiden. Ora dadi we wani kok aku. Ora dadi apa-apa iki lho wani, apa meneh dadi apa-apa." Jadi bukan tantangan untuk menjadi apa-apa bagi saya. Yang tantangan adalah ora duwe apa-apa, ora dadi apa-apa, wani kowe. Ket jaman biyen aku karo Habib Anis nang Tayu, nang gone Kangmu, nang gone Kang Ahmad ning Kudus. Ki yo ngene iki aku ora berubah secara karier keduniaan, ora tau berkembang aku. Gitu loh. Ora tau berkembang. Ndolek duit ora tau aku. Emoh aku ngelakoni apa-apa dengan tujuan ndolek duit. Kuwi ngremehke Gusti Allah. Yo kerja wae, kerja. Apa rep iki ana sewan mobil nang Klaten ning 2 dina 2 bengi. "Oh iya, Cak, ah, wis aku entuk." piro, sing nyetir entuk piro ngono. Nyambut gawe wae tak nikmati. Perkara entuk duit piro, lah Gusti Allah sing tanggung jawab nang aku wae. Wis angel-angel gawe aku, mosok ora tanggung jawab? Ya toh? Emang Allah nggak tanggung jawab? Kok kowe njurung diewangi nyolong-nyolong, kuwi lak ngersula sing gawe kowe. Pisuhe lho kowe bendina karo Gusti Allah. Tujuane Gusti Allah itu aku, nek aku nambah sedina meso ping 3000. Asu iki rumangsane aku ora kek rezeki kok diewangi nyolong-nyolong, asu bajingan ngono kan. Oh, bayangke nek aku Gusti Allah mesti misah-misuh kaya bendina. Aku gawe iki tenanan, aku tanggung jawab gitu loh. Aku melindungi, aku kek fasilitas, aku kek rezeki. Wong aku sing gawe. Lah ngono to ya. Lah kok sing tak gawe iki, sing tak ciptake, kok ora percaya karo sing gawe? Diewangi nyolong rono, nyikut rene, nyabot rono. Lah ngono to. Ah, maka sekarang teman-teman sekalian, kalau kita kembali ke perjalanan ini, Anda di gelombang kedua katakan, maka Anda berada di sini karena Anda manusia gelombang kedua. Sekarang kan pertarungan Anda, kowe dimagnet oleh yang pertama atau dimagnet oleh yang ketiga. Kowe dhewe cenderung pengen apa? Kamu ingin diserap Allah atau diserap oleh batu bata? Kan begitu ceritanya. Ya pasti Anda memilih diserap oleh Allah. Dan tolong bertahan, jangan tanya bentuknya diserap oleh Allah piye ya. Oh, misteri ini malah ning kono kuwi ya. Mulane Nabi Khidir ki kudungan, pakai kerudung. Ming sithik banget raine sing ketok. Karena dia lambang dari keindahan hidup. Bukan dibuka breh ngono malah. Mulane wong lanang iki ora di aurate ming semene to. Tutup auratnya. Kalau wedok lak rada. Soale wong lanang ora perlu dilarang-larang buka aurat. Ah, rumangsamu menarik apa piye? Ambok kowe buka kaya ngopo malah melayu to doan, njijiki banget to. Dadi ora perlu aturan to. Nek wong wedok ki rada ana saat-saat yang menarik sehingga dikongkon nutupi kan gitu. Nek wong lanang ora perlu hukum. Awas, tutupi. Ngono kae ora sah. Ambok bukaan modaro kowe, melayu kabeh malahan. Wong kaya ngono kuwi bentuke kok, ya toh? Gitu. Oke, jadi diserap oleh satu atau diserap oleh ketiga. Dan Anda punya kecenderungan untuk menyerapkan diri ke gelombang satu atau menyerapkan diri ke gelombang tiga. Kalau Anda percaya sama kami kita semua ya, yang di sini ini sementara, yang di sini abadi, yang di sini sempit, di sini luas. Di sini dangkal, di sini mendalam, di sini rendah, di sini tinggi. Kon milih ndi? Gelombang satu ciri-cirinya dangkal, rendah, sementara, ndak punya martabat. Itu ciri-ciri gelombang satu. Kadunyan, pokoknya wong bangsa kerak lah. Gelombang ketiga ciri-cirinya keluasan, ya toh, alwasi. Ciri-cirinya ketentraman, ciri-cirinya kedalaman, intimitas, kedekatan, nyawiji. Kowe nek karo materi ra iso nyawiji. Piye carane wong kowe karo bojomu, kowe pelukan erat, kuwi sing nempel berapa persen dari tubuhmu? Coba dihitung. Kowe nempel lho iki, padha mudone ya, ngene iki. Kuwi sing nempel pirang persen? Ana 30%? Nggak ada. Jadi nek materi nggak bisa nyawiji, nggak bisa bertauhid sama materi kamu. Pasti kamu akan meninggalkan dan pasti kamu akan ditinggalkan. Jadi untuk apa itu kamu nomor satukan? Dunia penting, tapi dia bukan skala prioritas nomor satu. Karena sehebat-hebat dunia, seberapapun pencapaian duniamu, akhirnya dia masih tergantung pada gelombang ketiga, yaitu pemaknaan atas harta itu. Banyak sekarang orang tidak mampu memaknai. Duwe meripat ora iso memaknai meripat, duwe kuping ora iso memaknai kuping. Gitu. Makanya pertanyaan Allah adalah walal akhiratu khairul laki minal ula. Terus saiki nyuwun sewu Pak, dibandingke Pak. Wong tua-tua kelek nasihati ngene. Le pokoke kowe iki ya nyambut gawe sing tenanan ya, nek iso piye carane ben iso tambah maju uripmu ya, mundak pangkatmu, jabatanmu iso mundak, ning aja lali ibadah lho ya, gitu kan? Jadi kalau kalimat ini tadi meletakkan tujuan dunia nomor satu atau nomor dua? Tempuhlah kariermu, sing penting aja lali sholat, ngono ta? Jadi sholatnya sekunder apa primer? Ayo aku takon. Primer. Primer itu artinya utama. Lho nek utama kalimatnya ora ngono. Nek salat ibadah itu primer, le sing penting kowe golek Gusti Allah ya. Ning aja lali nyambut gawe. Ngono kalimate, itu berarti Allah primer, dunya sekunder. Sing ndi sing bener, Mas? Yang primer ini keduniaan apa Allah? Loh, nek nasihatnya tadi kan terbalik. Pokoknya karier mulai sing maju, alhamdulillah lho anakku saiki iki. Gaji asline iki mung 6 yuta. Ning ya iso tuku mobil oke lho, masyaallah. Gusti Allah ning kei rezeki. Padahal kuwi korupsi karepe. Iso gawe masjid, iso gawe ngono lho. Padahal itu korupsi maksudnya. Dan ibu-ibu bangga. Ya Allah, anakku saiki wis show ning ndi lho, dadi penyanyi dangdut kae karo ngene-ngene sing ngeterke ibune nganggo jilbab, nganggo karo wiritan ya masyaallah, alhamdulillah anakku saiki wis eksis. Wis eksis urung XL. Kan gitu. Piye to wong-wong iki uteke kualik-kualik ini. Nek miturut Allah kan jelas ayatnya, wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Itu pedoman, itu metodologi untuk menemukan Allah. Di dalam perjalananmu mencari ujung dari pengembaraan yaitu al-akhirah, yang di situ ada Allah, kamu jangan sampai lupa mencari nafkah. Jangan sampai lupa urusan duniamu. Jadi dunya ki meng aja lali lho, meng ngono tok. Yang kita lakukan, bahkan nasihat orang-orang tua kita kan terbalik. Ojo lali ibadah lho, ngono tok to. Dadi ibadahe mung sambilan. Akhirnya ibadah dipersembahkan, ibadah kepada Allah dipersembahkan untuk kepentingan dunia. Ya toh, piye carane ben dagangan luwih laris, umroh. Engko nek wis bali nganggo kelar kaji, haji, berarti engko saya laris, saya melimpah rezekine lak ngono. Bahkan Gusti Allah mung dienggo cewek. Nek wis jembret silite, kepet, umroh. Kepet iki maksudnya nek wis arep konangan KPK, umroh. Kono wis mulai terancam dadi terdakwa, umroh. Minimum nang Kadipiro. Golek perlindungan, kan begitu. Dan ini akan terjadi terus sampai 3 tahun yang akan datang. Itu teman sekalian. Jadi saiki sak karepmu. Saya ingin mengatakan sama Anda, saya sudah 60 tahun lebih dan saya sangat menikmati itu tadi. Wabtaghi fima atakarul darul akhirah. Dadi aku ora kepencrut dunya iki. Blas. Ya ning aku ora nganti kaya Sayyidina Ali. Nek Sayyidina Ali itu kepada dunia dia mentalak 3. Nek aku talak 1 wae lah. Artinya ya dunya ghurri ghairi laqad talaqtuka thalathatan, wahai dunia kamu ndak usah merayu. Kalau kamu merayu, carilah yang selain aku. Kamu tidak usah merayu aku, karena aku, wahai dunia, sudah mentalak kamu talak 3. Kata Sayyidina Ali Agora. Dunia tak rabi ning manut aku. Ora tak talak kowe. Nek kepeksa nek kowe wis mulai macam-macam karo aku tak talak dunia. Duit nek mulai menjajah aku tak buang. Kan begitu. Apa wae yang semua sifatnya keduniaan tak tinggal nek wis mulai arep njajah aku. Apa wae? Media massa 15 tahun saya tinggal. Televisi saya tinggal, tidak mungkin saya siaran televisi. Kalau ada di ADTV Jogja, itu bukan kita siaran di televisi. ADTV ngambil acara seperti ini dimuat. Tapi bukan kita syuting untuk televisi. Karena televisi kalau ngajak kita syuting mereka yang ngatur, saya tidak bisa diatur. Aku ra iso diatur sapa-sapa. Aku ora taat karo Kanjeng Nabi ora taat aku. Muter aku ya yo. Wah, cak ngono ora taat karo Kanjeng Nabi. Ya ora no. Taat nang Gusti Allah no. Kanjeng Nabi dudu Gusti Allah, Kanjeng Nabi ki mung dikon ngeterke apa wae sing kudu kok taati saka Gusti Allah, tapi hak untuk ditaati itu Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho. Kudu wani ngomong ngono kuwi. Nek ana Kanjeng Nabi nyun sewu nggih, nyun sewu. Ya ngono, ora apa-apa. Kudu dikendeli. Ah iki do ingah-ingi. Wah, Nabi Musa sekti jare sapa? Ora ana wong sekti. Lha ku tongkate iso nyidar segara kuwi lak mau pas diperintah coba sore ning ngene meneh nek mbelah. Ora. Rumusnya jelas, la haula wala quwata illa billah. Jadi semua pendapat saya ini insya Allah dibenarkan oleh semua rasul dan nabi. Dan mereka tidak mau menyaingi Allah. Sekti napa mboten Nabi Musa? Mboten. Ora ana selain Allah sakti, ndak ada. Hanya Allah yang sakti. La haula wala quwata illa billah. Cetha welo-welo. Lah kok Nabi diarani sekti, njur kowe dhewe percaya nek kowe sekti? Aku kowe ora iso ngarani aku sekti, tak tolak kowe. Nek kadang-kadang rada ajaib kae tak duduhi ki rahasiane. Ora, kuwi ra sekti. Kuwi meng Gusti Allah gawe. Dilalah kuwi nek ora disetel karo Gusti Allah ya ora kedaden. Oke, sing sekti-sekti oke, ning kuwi dudu aku sing sekti Gusti Allah. Nah, nek kowe gelem doleki ngono kuwi nikmat banget urip, kaya poso-poso ngene. Aku sering ngomong, aku takon terus terang ya. Kowe jawab yang jujur, jujur ya. Kowe jane seneng ora poso iki? Asli. Ora toh? Nah, ning dindi kan ora wani to ngomong ngono. Jadi di Pati ini sudah revolusioner ke gelombang ketiga. Loh, cak piye kok wong Allah menyuruh kok kita ndak suka? Loh, piye to kowe iki? Kowe mulane sing lengkap, sing jangkep harus punya multiple intelligence. Jangan hanya punya mono intelligence. Akalmu kudu rangkep nek wong Jawa. Aja ming nek ngerti irung, kowe ora iso mengerti irung, kudu ngerti pipine, mripate, bathuke, cangkeme lak ngono. Apa ana irung tanpa liya-liyane kuwi mau? Ah, jenengan nek irung mlaku dhewe ijan. Apa irung seleke dhuwur kene? Apa ning kene iki ana irunge njur ngambus-ngambus ning bis kota kae ngene ngene ngene. Itu yang disebut multiple intelligence. Nah, kenapa kok tidak suka? Loh, wong mulya kuwi sing gelem nglakoni barang sing dheke ora seneng ning apik. Kuwi mulya jenenge, nggih mboten, Mas? Nek kowe seneng poso, njur kowe gelem poso pas Ramadan, istimewane apa, wong jan kowe seneng kok? Nggih mboten? Ning mergo kowe iki asline ra seneng, jenenge menungso isih jasad, kuwi ya mesti seneng badhog, seneng ngombe, seneng rokok. Kejaba sing ora. Bab ngerokok ya. Dadi asline lek ora seneng toh poso. Ning kowe dhuwur ganjaranmu mergo kowe gelem nglakoni barang sing jane kowe ora seneng tapi kuwi apik. Itu namanya pendekar. Apa ana tentara seneng perang? Wih, hobi aku nek ora nembak dina ora penak rasane. Nek tentara kaya ngono kuwi ya kan begitu. Tanda kedewasaan, tanda kependekaran adalah kalau seseorang sudah rela melakukan sesuatu yang dia tidak sukai atau rela tidak melakukan sesuatu yang dia sukai. Poso mengandung kedua-duanya. Jane kowe ora seneng ning kowe lilo ora mangan, jane kowe seneng mangan ning kowe lilo ora mangan. Jane kowe ora seneng ora mangan ning kowe gelem ora mangan. Lah ngono to. Jadi kita dapat pahala double-double ndak karu-karuan. Jadi omongke ning dindi. Aku jane ora seneng poso aku. Ning ora apa-apa, ikhlas, apik kok. Ngono. Engko nek kiai ini arep nesu, ning aku gelem, ikhlas aku, jane ora seneng. Ning apik kok, ah, tak lakoni apik kok. Ah, ora iso nesu to kiai ini. Ah, ngono. Nek perlu gudon sik liwat, aku ora seneng poso. Ora seneng poso. Liwat ngarepe ketua majelis ulama itu. Ora seneng poso, asline moh aku. Ning aku nek kiai ini ngene iki. Ning aku ikhlas poso mergo apik. Ah, ora nesu. Kowe ngerti ora? Yang diucapkan Umar bin Khattab ketika mencium Hajar Aswad. Kalimatnya persis, kalau tidak karena Rasulullah menciummu, aku tidak akan mau menciummu. Tapi karena engkau dicium oleh orang yang aku cintai, maka aku juga menciummu karena aku juga mencintai yang dicintai oleh orang yang aku cintai. Loh, ngono lho. Urip ki. Enak ta kuwi? Ngono. Mulane nek Kanjeng Nabi pakaiane di atas mata kaki, kathokmu kudu congklang. Ngono. Lho, iki tenanan, mulai sesuk dikethok ya. Kethok ya, nek pancen kowe tresno Kanjeng Nabi, Nek dakwah aja nganggo mikrofon, soalnya Kanjeng Nabi ora tau nganggo mic. Ora tau nganggo payon ngene iki, ora tau listrik, ora tau. Kanjeng Nabi nek lunga kaji iki mlaku nunggang unta. Kowe sesuk awas nek kowe nganggo pesawat. Kowe kudu ngelangi kowe liwat Semarang tekan Sumatera, Sri Lanka. Nek jan kowe tresno Kanjeng Nabi ya toh. Aja ming kathokmu tok kok congklangke. Sembarange kudu konsisten. Kanjeng Nabi ra tau kuplukan, aja kuplukan. Kanjeng Nabi ra tau mangan soto to? Tahu to Kanjeng Nabi mangan soto? Ora tau, awas kowe mangan soto, bid'ah kowe mangan soto. Lah ya bid'ah kok ya ora paham-paham, bid'ah kuwi ming berlaku di dalam rukun Islam. Di luar rukun Islam tidak ada bid'ah. Rukun Islam ki aja diganti, aja ditambahi, aja dikurangi, rasa bagusi. Sak sehat-sehate awakmu sembahyang subuh ya cukup 2 rakaat, njur aja njur aku energiku berlebih, aku nek ora 16 rakaat ora puas aku. Ana meneh iki mau awan-awan mau. Ana bocah iki teko-teko wis maghrib iki, "Mas, kedap kula numpang salat asar," ngono kuwi wis maghrib. Lho, ora entuk kuwi. Kita bereaksi gitu. Lho, ora entuk iki wis maghrib kok kowe mosok arep dijamak karo. Tapi Kiai Pekalongan jawab SC, "Walah, bocah ki oleh apik. Wis cetha-cetha wis maghrib ya isih gelem lho salat asar." Oke, apik ta ki? Apik ta ki reaksine? Apik ta kuwi? Ah, perkara kuwi salah kan urusane Gusti Allah. Kan lumayan bocah kuwi wis maghrib lho isih gelem salat. Lah iya, kae wis jam 11 awan lho ya isih gelem salat subuh. Lho, itu kan soal cara berpikir ya, Mas. Ya toh? Jadi urip iki ombone ora karu-karuan. Ya. Jadi ojo gampang kerengan. Ojo gampang nesu, ojo gampang memusyrik-musyrikan orang. Tidak ada kekuasaan dan pengetahuan untuk mengatakan seseorang itu musyrik. Bagaimana caranya tahu? Wong musyrik letaknya dalam pikirannya orang kok. Niatnya apa, yang dituhankan siapa, kan ada di pikirannya dia dan di hati dia. Bagaimana caranya kamu tahu? Apa mergo ngobong menyan terus syirik ngono? Eh? Perilaku kayak apa misalnya? Itu syirik. Bagaimana bisa menyimpulkan bakar menyan itu syirik? Kan tergantung niatnya apa. Dan niatnya ini, aku mbangani bakar ndasmu, tak bakar menyan wae. Piye? Apik ora kuwi? Apik ora kuwi? Loh, yang menjadikan seseorang musyrik atau tidak itu kan kalau dia menuhankan yang selain Allah. Nek ngobong menyan belum merupakan bukti bahwa dia menuhankan selain Allah. Yang bisa membuktikan adalah niat di dalam pikiran dan hatinya. Lah, untuk mengetahui niat caranya piye gue? Caranya piye gue? Le ngecek piye? Mulane itu di luar kekuasaanmu, nyirik-nyirike wong, ngafir-ngafirke wong ini kamu tidak punya ilmu. Tidak punya pengetahuan. Tidak mungkin kamu bisa tahu itu. Wong kafir apa ora iki ra iso. Abu Thalib iki mlebu Islam apa ora iki ra ngerti. Belum pernah secara resmi menyatakan syahadat, tapi nek ning jero atine wis wingi-wingi piye? Yur karo Gusti Allah, "Lip, meneng ae, Lip, ya. Kita kandhake nek kowe urung syahadat ya ben kae do sinau sok-sok." Jadi ada fenomena Abu Thalib, pamannya Rasulullah, yang dibiarkan misterius, muslim atau tidak. Dan misterius itu diperlukan supaya orang berpikir terus, supaya punya kerendahan hati, kan ngono. Jadi ojo gampang-gampang nyimpulke wong. Kafir apa ora kafir piye lemu ngerti. Gitu loh, ora iso kowe ngerti. Nek ngobong menyan, lah ngopo ngobong menyan kok ora entuk? Oke? Loh, apalagi di dalam tradisi peradaban Jawa, menyan itu kan berfungsi password. Password itu kode untuk membuka pintu tertentu. Lah ngono toh. Kowe mlebu apa, web sapa, kowe kudu ngerti passwordnya, kowe tuku passwordnya, ben kowe iso mengakses ke dalam. Nah, menyan itu juga adalah password untuk memasuki sebuah gelombang tertentu. Ayo piye, ayo. Ora apa-apa toh. Artinya kemungkinannya sangat banyak. Bahkan mungkin orang yang kelihatannya alim sekali itu musyrik ya bisa. Bisa saja dia menuhankan dirinya sendiri, dia menuhankan sholat, bisa toh? Dia menuhankan masjid. Ono loh masjid dituhankan, ya toh? Masjid digembok, ya toh? Piye? Mike dipateni lah, iya, nek ora kok gowo bali kok. Gitu ya. Jadi semua itu dinamis dan satu-satunya jalan untuk memperlakukan semua itu adalah berunding secara rasional dan saling rendah hati satu sama lain. Gitu. Dan sekali lagi, bid'ah itu hanya di ibadah mahdho. Nek posone ditunda untuk supaya tidak bareng karo tahun ajaran baru sekolahan. Iki ben ora bareng iki anune, posone Sawal wae, engko riyayane apa, bakdo Sawal iki besar gitu. Ora entuk aku, bid'ah kuwi jenenge dan sampai tingkat haram. Salat kok nginang ngene. 14 abad ngene tok, ora kreatif. Salat ya Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ah, aku bid'ah jenenge. Kowe langsung Izrail teko, duduk deyel. Nganggo tabe beduk kae. Ngono itu bid'ah namanya. Kalau di luar itu ndak ada bid'ah. Kanjeng Nabi ora tau bal-balan, kowe ora apa-apa bal-balan. Sing ora entuk nyaduk bal nang ndase tanggamu. Dangdut ora bid'ah, jare sapa dangdut bid'ah? Apa meneh selawatan? Selawatan ini elek-elek, oh kan ekspresi cinta kepada Rasulullah. Yang salah adalah kalau selawatan dianggap ibadah mahdho, dianggap rukun Islam. Bukan, selawatan bukan rukun Islam. Kowe salah nek nganggap selawatan rukun Islam. Tahlilan itu rukun Islam, kowe salah. Ning nek tahlilan dalam rangka cinta kepada para aulia, kepada nabi, kepada rasul, apik. Sing ora entuk tahlilan tengah-tengah sholat. Sami Allahu liman hamidah. Afdhaludz dzikri fahuwa la ilaha illa. Kuwi salah, kuwi bid'ah. Dangdut rapopo, dangdut kok ora entuk, dangdut ora bid'ah. Sing salah kuwi nek kowe dangdutan pas jemuan ning ngarepe masjid. Pacul wong ndasmu ta, ya ta? Itu. Jadi mbok ngerti proporsinya ya. Duwe ilmune, ngerti pemetaane, ngerti logikane, ngerti di mana wilayah perdanya. Aturan bid'ah itu di mana wilayahnya. Tidak di semua hal ada bid'ah. Sepak bola ndak apa-apa, parpol ndak apa-apa, Kabupaten Pati ndak apa-apa. Belajar silat ndak apa-apa. Rasulullah ndak belajar silat, kamu boleh belajar silat. Rasulullah olahraganya cuma memanah sama gulat. Karena gulat ampuh tenan ya. Gue tahu, tanding tenan gue. Totoan. Ono wong ngenyek bendino. Ngenyek. Angger Kanjeng Nabi nang Ka'bah, ning kono wong dodol apa-apa, njur Kanjeng Nabi bisiki soal tauhid. Terus bocah kuwi mesti liwat. Tauhid nih ya. Tauhid, tauhid. Mesti nyak bendino. Kanjeng Nabi suwe-suwe jenenge ya menungso to. Akhirnya Kanjeng Nabi ngene wae. Kowe gelut karo aku, nek aku kalah aku leren dakwah, nek kowe kalah kowe lunga saka kene. Oke, begitu oke langsung ditungkul karo Nabi, terus di take down. Jadi kena ngene iki set, sikile diwet ngene iki blek, dikunci, terus armbar. Armbar iki tangane dicuklek kene, di anu sikile Kanjeng Nabi, wis kene ora iso anu. Wong ndelok dhewe aku. Wah, ampuh tenan ku. Wah, gitu. Ayo guyon, ah. Guyon ra entuk. Guyon ya, Kanjeng Nabi nek ya jenenge guyon kok. Guyon ya ora mungkin, aku ndelok dhewe. Ning ya mungkin, wong soal gelombang kok, ya ta? Ya ta? Ah, hidup itu sangat dinamis, oke. Itu contoh-contoh. Jadi tolong soal itu jangan bertengkar ah. Bid'ah soal segala macam itu ojo njur kowe ngurmati, wah kayak wiritane ampuh lho kae. Lho, wiritan itu input. Ibadah itu input, belum output. Outputnya tadi itu, Pak, amal soleh. Nek perlu kowe aja ngerti nek kowe sering seneng wiritan, mergo wiritan kuwi kan dinggo melembutkan hatimu, meningkatkan rasa sosialmu, mendekatkan dirimu kepada Allah, sehingga begitu kamu keluar rumah, keluar masjid, kamu menjadi sangat santun kepada banyak orang. Nah, yang perlu diketahui orang santunnya kepada orang, akhlakul karimahnya, bukan wiritannya. Jadi tanda orang Islam yang baik bukan jumlah wiritannya. Ono wong ora nganggo wiritan ning tetep apik ya ono to. Oke toh, kaya kowe barang kuwi to. Itu loh. Lho, nggo apa nek kowe ahli wiritan, kowe pinter maca Quran ning njur sombong karo wong? Angger pengajian merasa lebih alim, lebih pinter dari umatnya. Lah ngono sih. Terus langsung kayak gini ya. Nah, gini ya. Wah, gayamu lele. Sopo kowe iki kan gitu. Nah, di pengajian kita ini ndak ada gitu. Kita ini bareng-bareng ngaji. What does it mean? What does ngaji means? Ngaji mean bangun aji. Ajine uripmu. Aji itu dalam bahasa Arab sesama manusia horizontal disebut martabat. Nek vertikal disebut darojat. Derajat hidup apa? Ngasah jiwa. Ngasah jiwa, ngaji ini lak singkatan. Lho, iki senengane singkatan. Ana gelas tugel ra iso dilas. Ora nek kabeh tugel ra iso dilas ya tangan ya gelas, ya iso dilas apa nek tugel. Wong Jawa iki senengane ning ya ora apa-apa kuwi, itu bentuk pencarian juga. Apa? Top. Tak pikir apa jebul tuwa ompong perat iki apa iki? Iki ya nyenengke, ora apa-apa, dengan niat baik semua menjadi oke, ndak ada masalah. Cuman nek ngaji itu dari kata aji, Pak. Dan jangan dicari kepanjangannya atau singkatnya, memang kata aji. Kalau pengkajian di kampus itu simposium menganalisis masalah, itu pengkajian. Kalau yang kita lakukan ini non akademis, ini lebih luas dari dunia akademis, yaitu bangun ajining urip. Piye ben aji? Yang duwe isin. Ora nyolongan, ora bagusi, ora minteri wong, ora ngendas-ndasi wong. Ora petita-petiti dadi iki dadi iki, lek ngono to sing wong sing duwe aji. Nah, sekarang banyak imam-imam yang di depan, yang di atas panggung malah ra duwe aji. Ono meneh sing saking dhuwure le dadi imam sesuk pengen dadi wali. Saiki carane pengen dadi wali ki macem-macem. Anggur kelakuane dianeh-anehke, ono sing sengaja sandale selen. Anggur wah wali ngene iku lho, nek wali sandale mesti ngiwa karo ngene ya. Ono kuwi, ono meneh kiai sing begitu munggah panggung ngene iki. Ah, oh wali iki, wali ngono. Ah, susah iki. Saiki wali iki oke banget dan yang melantik wali kan لا يعرف الولي إلا الولي. Sekarang wali dilantik oleh travel bureau. Ada wali ke-10 Gus Dur. Sekarang ada wali UJ. Nggak, ini wali dalam arti itu. Nek wali murid, wali kelas kan tidak ada kepentingan kapitalisme. Itu cuman kebudayaan dan ilmu biasa. Tapi kalau wali ini kan kapitalisme, ini dunia materi. Supaya bisa menarik orang untuk ziarah, biasanya ziarah wali songo saiki ojo ming wali songo. Kudu ono lahan-lahan lainnya. Misalnya ziarah wali 10. Ke Tebu Ireng, ke tempat Gus Dur. Akhirnya Gus Dur dadi wali, padahal ada makamnya Kiai Haji bapaknya Wahid Hasyim, ada makamnya Hasyim Asy'ari, kira tahu dilirik. Akhirnya kan terjadi bukan kecemburuan, terjadi agak kurang harmonis di alam barzah. Lah piye Gus Dur di traveli terus, mbahe ora, bapake ora. Akhirnya suatu hari ditemenin Sunan Kalijogo, Sunan Ampel, Imam Busiri, bareng Durakman kon ini Durakman gitu. Terus Gus Dur diaturi moro dawuh, wonten dawuh, Mbah. Ngene le, kene le. Wali kon saiki ya. Gak kondo-kondo aku nek kon wali. Le mesake Gus Dur tuh ya. Kalau memang kita menyimpulkan beliau wali, mari kita hormati benar-benar sebagaimana layaknya menghormati para pemegang walayah. Walayah itu sertifikat kewalian. Nek risalah sertifikat kerasulan, nek nubuah sertifikat Kenabian, nek khilafah sertifikat Hizbut Tahrir. Jane wae kene kabeh anu wis dipek Hizbut Tahrir ya wis ben rapopo, wis rapopo. Wis kene malah ora dadi khalifah, malah ra dosa to ya, malah penak gitu. Nah, mari kita hormati penuh ini kan enggak. Gus Dur diwalikan untuk kepentingan travel, bisa mempengaruhi banyak orang untuk menyerap duitnya. Jadi sekarang ada wali 10, kemudian ada wali 9 Jawa Timur. Kan wali kan songo kan Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Jawa Barat satu Sunan Gunung Jati, Jawa Tengahnya Sunan Kudus, Sunan Kalijogo, Sunan Muria. Ya. Ora, Bonang Jawa Timur. Ya. Nah, berarti di Jawa Timur tinggal lima. Tinggal lima. Lah, ben jangkep wali songo Jawa Timur goleke papat meneh. Golek gali ana Yai Bungkul, ana Sunan sopo, Sunan sopo. Dan cara mencari wali yang baru itu tergantung sing gampang rute bise nang ndi. Jadi sing gampang diliwati bis dhek dadi wali. Lah, piye kaya ngene iki? Itu yang namanya gelombang kedua diserap oleh gelombang pertama. Gelombang kedua yang seharusnya mengabdi kepada gelombang ketiga, dia malah diserap oleh gelombang pertama. Bahkan dunia gelombang kedua dan ketiga dijadikan komoditas pada gelombang materialisme yang pertama tadi. Itu. Oke, pertanyaan lainnya toh. Supaya tidak berkepanjangan ini soal wali ini nyenengki soalnya. Oh, nggih. Gini, Mas. Piye piye piye? Oh, nganti sahur. Disediake apa ning kene? Amok modaro. Atene dodol omah ya. Gini, Mas. Sesungguhnya cahaya itu kalau ada warnanya itu separuh objektif, separuh subjektif. Jadi misalnya hantu kui muncul padamu berdasarkan konsep-konsep rupa dan budaya yang ada yang terekam di otakmu. Begitu juga cahaya. Orang Jawa, orang spiritual non Jawa, para pejalan tasawuf punya konsep masing-masing. Misalnya kalau Jawa, warna yang paling tinggi, langit yang tertinggi ungu, wungu. Tapi alasannya filosofis, wong sing wis dhuwur tenan kuwi wong sing wis wungu, ya kuwi tangi. Nah, jadi itu filosofis, dia tidak objektif. Gitu loh. Objektifnya bisa biru muda, bisa ungu, bisa kuning, dan itu tergantung, tidak ada masalah. Karena warna itu bukan fakta warna. Warna itu sesungguhnya adalah modulasi dari gelombangmu dengan gelombang cahaya. Ngerti ra? Jadi jangan bingung dengan ketemunya warna-warna pada Anda. Semua disyukuri. Menurut saya salah satu pemaknaan yang pragmatis adalah Anda jangan tidak mensyukuri apapun yang datang ke Anda. Oh, saiki ngipi elek we kok syukuri ya. Ngipi elek we langsung auzubillahi minasyaitonirrajim, rejeki, rejeki, rejeki. Ngono wae, repot-repot. Terus malaikat, oh niki pun ajeng cilaka ning ngomongi rejeki niki pripun Gusti? Wis ora apa-apa kae wis yakin wis gak ono rejeki wae. Ngono akhirnya. Bener lagi. Lho, husnudzon sama Allah lah. Iya ra? Ketiban cecak. Ono manuk nelek kena sirahmu, waduh iki ono, lah ya langsung rejeki. Ngono wae. Allah kok gitu loh. Kalau husnudzon sama Allah kan Allah terharu. Kan gitu. Kan ada dua cerita. Allah itu nganggur-nganggur pada suatu hari ngomong sama Jibril, "Bril, kayak ono cah loro ning neraka kae, kon rene, cah loro sing kae, saya sing kae. Kon rene." Wah, Jibril sing pundi? Kae kae sing kono kae karo sing kono. Kowe diceluk wong loro terus di ngadep Gusti Allah. "Kowe ngopo kok mlebu neraka le?" kata Allah. Terus orang itu jawab, "Ya Allah, saya mohon ampun, selama hidup saya belum pernah berbuat baik. Selalu jelek kelakuan saya." "Oh ngono ya, pancen nek ngono wis pantes kowe ning neraka. Nek kowe piye le? Ngopo kowe neraka?" "Wah, kula niku umur kula dawa, luwih 90 ya Allah. Ning kula niku mboten tau pisan-pisano taatan jenengane, mboten tau kula. Blas mboten tau ngono kuwi." "Oh, dadi kowe ora tau taat karo aku?" "Wah, nggih, pisan mboten." Nah, ngono ya, ya sekarang bali bali bali. Allah kan mangkel akhirnya, bali bali bali. Nah, wong loro ki reaksinya terhadap perintah bali bali, pulang pulang kuwi berbeda. Sing siji sipat kuping, wah, melayu disentak Gusti Allah melayu, sing siji melayu ning gojag-gajeg, nolah noleh, nolah noleh ngene. Gusti Allah, wah, ada dua fenomena ini. Ngono ta. Bali bali, rene menene, terus dipanggil lagi. Dipanggil lagi, ada dua opsi ini. Kowe ngapa kok melayu sipat kuping? Kula ampun matur, kula niki selama hidup mboten tahu berbuat baik. Lah, niki tiba-tiba jenengan perintah kon bali langsung melayu, lumayan ini saya berbuat baik sekali ini. Ngono. Oh, dadi ku melayu mergo taat karo aku. Ah, nggih, lumayan pisan. Lah, sing ngono mlebu swarga kono. Ah, ngono. Ngono. Terus sijine meneh, lah kowe ngopo kok gojag-gajeg tolah rono tolah nolah noleh ngiwa nengen? Lho, kula niki ngeten lho, kula lak mboten tahu anu to, mboten tahu taat kalian jenengan. Kula niki karep kula nggih melayu sipat kuping niku kula mikir, aku dikon bali nang ndi maksude? Pancen aku saka neraka, ning apa ya Gusti Allah sing Maha Baik kuwi ngongkon aku bali nang neraka? Ah, mestine ya ora. Dadi kula niku bingung. Iki kon bali nang swarga apa neraka ya bingung. Dadi kula gojag-gajeg. Kula niki bersangka baik kalian jenengan gitu kata. Oh, terus Allah, oh, kowe iki gojag-gajeg kuwi mau mergo sangka baik karo aku. Husnudzon. Nggih, kula husnudzon. Wis, nek ngono mlebu swarga kono. Eh, karo-karone mlebu swarga. Jadi sekarang fatwa saya jelas malam hari ini, pilihlah salah satu di antara dua. Satu, jangan pernah berbuat baik. Nomor dua, jangan pernah taat kepada Allah. Sehingga nanti Anda masuk neraka terus dipanggil oleh Allah. Nek diceluk. Nek ora modaro. Oke, gitu ya soal warna ya, tak ya, soal warna ya. Soal warna itu jangan meminta kepastian jasad karena warna itu kan ono ungu, ono kuwi kan itu kan juga batas pengetahuan manusia. Rumangsamu warna ming kuwi ora, warna itu berjuta-juta, bahkan apa namanya, di kamera, di komputer itu kan sekarang disimpulkan 16 juta warna. Itu pun masih kurang. Ada warna-warna yang tidak terhingga. Jangankan warna-warna di langit tujuh, burung saja, semua burung mampu melihat warna yang manusia tidak bisa melihat warna. Karena sistem matanya burung itu jauh lebih komprehensif daripada matanya manusia. Makanya burung dari ketinggian setengah kilometer bisa melihat secara jelas sebuah ikan kecil di sungai atau laut. Sehingga mereka menukik, itu pasti sudah jelas yang dituju, cek keno. Karena dia sangat bisa melihat sesuatu yang manusia tidak bisa melihat. Jadi jangan mencari kepastian warna. Jangan terjebak pada materi. Apa mana ya? Saya kira gitu jawaban saya.